Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to? Moh. Allah, senyum. Untumu kuwi lho dijabut kuwi lho. Ngomong kiwir-kiwir iki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mar. Gong, oke. Biar. Oh, salah. Ah. Oh. Oh. Ora tekan tangane. Bendo. Apa? Milihmu apa omong? Sing nandi iki nenggala ki ya ganti. Aku emang kurang karo kurang manut piye ta, Truk? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah-cacah Baladewa. Heeh. Pres pres pres. Wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndhisiki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Mas Getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, jebul jajamu mati. Ayo, amuk. Laidan. Petro nggih, Ndara Praguta ya. Wah. Kae sing mburu culuk lambihe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Baturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meka kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengene ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wonge ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, man crawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, anggere sing guyang-guyang bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak diri diri diri. Untu marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut kanggo nganu lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Truk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Truk. Senyum to? Moh. Allah, senyum. Untumu kuwi lho dijabut kuwi lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dening aku pangga tak ayoni Ndara Pragota. Gong siap. Ayo terus terus. Yo. Mentuk palu gedene semono kae. Nyileh nganu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragota modar kae. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karepmu lho, Kong. Iso mati apa? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wah, gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong lek nuthuk meng lirih, lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Hei, Petruk. Para kan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta, glandang negara dadi mati kowe. Manusare jajalan sepertane bawane krisanan. Wah. Untung cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya isine Petruk Kanong para ora minggat saka negara Ngamarta glandang Nenggala. Brubut mlayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong ki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk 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 buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lehmu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana Nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ngono, ora iso mlayu kok. Kaya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wah, sing ngojek ki tuwa. Heeh. Montore Yamaha 75. Ha iya. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip, nyelip bediagang ora tata. Aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh to, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet kowe, slamet. Yo bali yo, Gong. Ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngopo iki? Iso ngalahke anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Truk. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang, apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari, kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Lah ora wong ora duwe kok. Wis ben sak karepku kok ya. Heeh, wis wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning taman makam pahlawan. Iki Petruk sing mbelani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi taman makam, wis dipendhem ning taman makam pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Heeh. Mandi ning swarga. Golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing ngono ndi iki Nenggala ki? Ya ganti. Aku emang kurang karo kurang manut piye ta, Truk? Yo, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah-cacah Baladewa. Heeh. Pres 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 wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndhisiki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku siki perguruan tinggi iki lho, fakultas-fakultas. Kowe iki piye ta terus ora tekan SMA kon ning kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Tamane graji cengele Baladewa. Heeh. Tugel tel gulunge cacah-cacah. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amuk Suramarata, Jayamarata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampanono legane. Wah! Wah, parusman jajaran iblis larat menungso rata-rata. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji iki opo iki? Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki tau tate kramas getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, cepet jajamu waras. Ayo, amuk. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke kambahungke Surokatite merut layut sagung mraratu. Oh Yai, kula nyuwun pangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amambengi kamurkanipun Kaka Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun selaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Kaka Prabu Mandura. Kaka Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Kaka Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika panakawan padruka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwi-iwi dhateng Raka ing Mandura. Kasengaja andudul kamurkanipun ing Raka ing Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring kanepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lelampahan menika. Tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Layantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndorowati gandheng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukune lan ing penggalih paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus miang jimat klima sada. Mesakaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pegebluk. Kepareng mamaringaken pustaka jamus klima sada tumunten kula badhe maluyakaken negari Ndorowati. Mangke menawi Ndorowati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus klima sada wonten negari Ngamarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu, Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus klima sada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Kosik. Aku kok tinggal ning Ngamarta iku karepe piye? Mongko Prabu takwa ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tama aturing Kyai Kresna ingkang kunjuk Kyai Prabu Samiaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura, kula nuwun mapunten kula badhe munjatrosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus klima sada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila kula aturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yai Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta. Ong kang kumitiraning asta aneng asta. Ong Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit. Mongko pendak-pendak pun Kakang sowan ing Praja Ngamarta tansah Sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Koko Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Kusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndrawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana ing Praja Ngamarta nganti kaluwan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiaji. Ngandhakake ento negara Ndrawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Klima Sada. Barang Siadi wis nampa pustaka Jamus Klima Sada pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndrawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe ora usah melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yai Aji, kula nyuwun pangapunten paduka Yai Samiaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lelampan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi dibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndrawati, ingkang separo mapan angganing adhiku Madukara. Mula apa mapun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati, nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendra Jala. Koko Prabu Werkudara? Nggih. Krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun kadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok ngono tuk nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klima Sada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Setyaki. Ana wong arep metu kok digondheli karepe. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloha ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndrawati wujude Kresna. Yen nganti ora Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klima Sada, kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura, Prabu Baladewa. Mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom, Pak. Kados pundi lelampan menika? Wis-wis ora usah dadak digetuni. Saking lelakon kuwi adile mung dilakoni. Inggih. Penandang kuwi adile mung disandang. Mbok menawa wis dadi lakoning nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klima sada ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya menungsa diwenehi akal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun. Inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi bareng paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar mbudidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng paduka, ayo budal ning Karakadempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh, "Karumpun Kakang bareng, sumangga kula dherekaken Koko Prabu."